Ngomong iki bae glimboh jero mae. Ora gelem tangi gendong. Dimbeno Bu. Kita bayine meneng pinter kok. Apa glimbung rono, glimbung rene. Bae lumoh. Bae koklok. Bae wis koklok nah. Bae koklok, Guys. Iki wis ndek mang lho, Guys. Tapi yo ora duwe anu. Aku jarek dolan nang Mbak. Jenuh ning omahe. Aku sekelas batu, Mbak. Aku dolan nang batu, Mbak. Aku tuh bayu nang Mbak. Ngori. Dalek duwe atuh, Mbak. Mama. Mas pelan atuh, Mbak. Pinten atuh. Ngomong Guys, ngomong versi jerum. Aku Ngoceh. Mbak. Kok kono Guys ben roh. Aku koklok atuh, Mbak. Ngomong kok Mbak kok lumuh iki. baik. Baik kak jerum. Ayo. Kowe kandhane ceplayan kowe. Oh, BH kok bisa set. Enggak. Enggak masalah, bisa set. Ya, aku bingung. Digendongi ya meneng ae, Guys. Dijungokno meneng ae, dibukno meneng ae. Ngoceh. Anak sopo nah? Anak Surabaya ini. Bagus kok. Anu, ndek ngempeng lho iki. Iki ngomong versi Batu, Mbak. versi jerum. Duwe atuh, Mbak. Aku sekokok, guys. Aku dalek duwe atuh, Mbak. Baik koklok, Guys. Koklok. Ngomong mbek jerum. Kalau ning teko mek ning gelas, Dang. Iki pinter, guys, putuku iki. Tak gendong meneng. Bocah. Sayang. Wah, iki kok kulik iki go. Susu. Akhirnya mimik. Wah, sayang. Nyeluk tangi dia nangis sesuai kebajet. Aduh, baik lu. Awak kegede. Awak. Ya sik sayang nang. Ya. Ndih bayine ngono piye, Guys iki? Ya anak-anak iki. Weneh piye den si tongkas? Gawe tekor iki. Ba. Tilim. Tilu. Peteng, Per. Wis buka. Lah dine liling le, wong le. Lah meneng ae, Allah bagus e. Bagus e. Elah, bagus e. Tilu. Sapa jenenge kok lali terus angel lek? Dawane sapa? Aku sedono kansa iki bulet ora cetha. Alano lali enek kaya Dapi nek jenenge. Heeh, lho ya. Celuhane sapa ki? Kok angel? Anu. Ya alano. Anu. Anu jenenge. Lah. Putih kaya mboke. Awake resik. Kaya ayahe bundere. Raine goleki mie. Ki apa teles denmu ya, Mang? Heeh, tembus. Udah, Risi ta aja salin. Ya awan-awan gak ndek gawean, Guys, akhirnya ngomong aku turu rasa turu. Mama ben turu megak gak sing ngenteni. Kesel. Biasane kono kan wong akeh mbah-mbahe kono jangkep. Mbah Tati orang kurung bayi Aan ket make Aan kono ibuke. Bapake dulurane kono. Dulurane akeh numpuk. Mbah Pipit yo. Edek-edek. Ngene Mbah Deni, Mbah Isma kon ngomong ra iso. Dilan banyu apa lah, Ji? Engko seneni emak lho neko-neko. Nggih. Piye ki? Mentrik sih tok. Mentrik kae edes kae. Mentrik. Awan-awane mere panas e. Lihat Dapin.
Ndak turu ning ndi iki? Ning kamar tengah, ning kamar ngarep. Heeh. Turu. Aku nek turu nang kamar Pipit ning ndi? Pipit ning ngarep pipet, Cinta ning ngarep. Aku jadi turu sek jam 09.00 turu. Mlebu kamar terus turu jam 10. Wis ngantek esuk. Caca do mapan dhewe-dhewe ning ngene. Yang gerano jam 09.00. Tidule jam 09.00 tuh, Mbah. Heeh. Tidule Jam 09.00 wis pules gak tau ngilir ning kene. Ya. Paling njaluk mie, terus balik ke rumah. Pinter. Lah ya gak tau nangis tengah wengi. Tayangan aku makan di rumah. Tapi sing dapet iki penak, guys. Mau glembah-glembah dadi mie. Turu. Malah ora tau cicilan. Amel kae. Wis ngamel aku tobat tak nanti moh mir-mir trauma aku. Ya alhamdulillah sudah. Amel nangis ae. Ora cilik ngono kuwi. Dhewe nangis ae, cuma kena apa, Den? Gak pokoke lesu apa-apa, Den. Terus dikek imangan yo, paling iki kudu adus ae kan. Saiki kudune sikile ditelesi. Terus kipas anginan. Ngono. Iki nek bengi awak makku ular dibuka wetenge. Turuan dingin kipas ae lho ora cangklong malah aku. Kowe ora kena dituturi. Kowe ndang balik apa ora, Per? Kowe ndang gage, Per. Masakno dalan sing ora-ora. Mama. Semua gawe putriku. Momong bocah cek momong tua, cek momong anak-anak. Ora asih resik. Wis to. Tangane. Lemah tok. Dolanan kok lemah tinggal dolanan. Ini lho. Loh, ana nangis blas kok ya ora. Anak wis pinuk nek ngene iki. Kadang-kadang gak tahu. Anak kan kena otot wis. Sampai dobel aku. Sampai kudu tak rong senong njero iku tangene apane ngono. Bengi nangis ae. Nggih. Ngompol kok pampes njaluk ganti yo. Ngono iki yo. Sampai ini buka pampes ini. Paling kena apa ya anak urung ro kene ra Jawa lho kae tangi. Ngene. Angger pakku ngono. Wah, tok turu kene kok nangis. Ora guneman banter. Ora apa-apa. Lho dah. Ya Allah, ngono terus ungkrap tangi kabeh. Mereka pas sidik Yo nangis. sensitif cara budrekan karo mana wong omone wong. Aduh Amel. Iki jute meneng ngene iki, bayi nek meneng ngene ya Mel. Heeh. Lho iki klamuk-klamuk tapi mik njuk mik pentilem, Den. Apa? Njuk golek mik pentil paling. Mik susu lho mik mboke. Oh anteng kok gak iso awak iki padha lara iki, guys. Tapi iki gak gelem anteng. Aku yo ngumen kok. Ben rusak iki. Ora njowek. Ngopo? Ngono kok pedi adi cites tenan ki adine. Weri biring kae duwe adi yo ora mudeng. Nek duwe adik per-peri, duwe adik mandiri, kudu makan sendiri, mandi sendiri, ganti baju sendiri. Nek ngono engke. Yo meneng ae ngono, Den. Ndak saline kok teleke kuwi kok ngising apa nguyah emang? Oh, jam 3. Agus, turune. Bayi kok napa leh nek ratus wae turu? Mangan sambel. Mangan sambel aku Mbak. Bayi dikono apa? Sampai gumen aku mbak Deni yo, Bes. Berarti ape? Nah, iki adus sak patang sego. Dan masak. Masak apa? Tempe digoreng apa? Seperti sana ayam. Aku ya pengen goreng tempe cah, Den. Semangka iki kakean. Nah, aku nyolokno sego karek pengen goreng tempe aku.
Bola wah. 10. Aku tak lanjut toh. Wis dah mulai. Aku tak goreng tempe. Tak lanjut dulu. Apa isa-isa piring lho? Isa-isa pe masak, guys. Tutorial nek duwe anak neh. Sandene duwe anak nek mah grenang-grenang Den. Aku nek duwe anak cuma pegagi-gagi salin. Wah, ayo ngonten. Sisi Den aku tak salin Den. Anakku jakno sik. Paling ngono. Aku kayak bentung ngontene. Di ben tapi kok iso ngono lho gimana cerita. Dek cilike Dapine tak gendongi lho ning konten nenek 4 tahun yang lalu, guys. Puter lah, guys. Tapi gede neh ya, Dapin sak pira ya? Gede neh, wong Dapin wis tahun luwih kok, kira patang bulan. Tapi cek gendongi ya. Deden jaluk mie, terus leren ngemi. Ya, Wah, tapi gak tau sambat guys dek biyen. Gak tau sambat. Aduh. Gak tau kerokan. Ora tau telek blenek. Akhir iki tok lho. Ampun, kene iki terlalu ngoyo konten dadi dipikir kabeh nek biyen kan bukae ngonten. Wis gak tau dipikirno rencana sesuk ngonten iki sesuk iki ayo iki nek saiki kan ngono ya kita nemben ora kok udah sakal wis aku tak lanjut goreng tempe ya Mama udah aduh juga kakek jerum ya lha ora digendong ala Bu Deni iki piye Mama dibukno ae ya Mbah Deni. Wis dadi Mbah Deni lho, Mbah Wawan ae wisane. Tunggal Mbah Hendrik rek. Dadah. Mbah Wawan wis mergawe lah ya wong e. Iya, dadah. Dadah, pulang. Winter ganteng, guys. Ngene. Winter. Mamae pengen ndi, Mang? Karyawan lah bene kudu paling golek ndok. Wah. Wes tak lanjut ke ya guys. Lanjut isa-isa guys. Lanjut isa-isa. Jam ini cepetnya panas sampai sore panasnya sampai sore panas bila sini untuk soalnya panas di sana pulang terus ini guys
Bundaran. Oke guys, kita tak lanjut. Apa yang goreng tempe? Goreng adik peri. Tempe ki enaknya langsung digoreng, guys. Sangat jaluk mangan. Oh. Ki 3 ki 5.000. Murah ya guys. Tempe ini enak. Kita digoreng besok wis beda nih rasanya. Jalukane langsung kita goreng. Iki sambal penyet iki komangi pol enak tenan. Cuma pakai uyah ambekan Royco saja loh. Ini wis enak guys, gak usah dikasih tepung. Wis enak udo tempe iki timbang dikasih tepung. Oh ngene. Jadi kita goreng. Cukup dikasih garam sama dikasih penyedap rasa. Wis nutuk. Biasanya tak kayak tumbar bawang, tapi gak iki kali iki gak nganggo bawang. Pakai tuwek. Goreng tempe. Pokok wong desa iki lawoke selalu nek tempe tahu, guys. Nek ana kerupuk, wis. Aku malah nek mangan gak pakai lawuh ya. Nek lawane rasanya beda, sing dipangan gak krasa. Dadi nek umpama ngene iki digodho ngene iki enak. Goreng dik peri iki yo lak mangan mongan-mangan ae. Udah ngombe obat. Awake kudu pilek, guys. Timang yo karo momong nek awan-awan gak duwe kegiatan iki. Nek opo ngono guys. Iki jek enek dulurane Mbak Deni ning kene dadi kita gak iso ninggal ngonten suwe-suwe ning dindi guys, ning marik-marik ngono. Kecuali nek esuk nek wis mantu. Ngomong. Wis ngene dadi guys. Sambel enak penyet. Wis guys, tak lanjut goreng lawar dik peri dulu. Mau makan. Mbak Isma pamit ya, terima kasih banyak terus mengikuti kegiatannya Mbak Deni, Mbak Isma selalu support, nggak saran semangat masukan, harus ditonton terus. Iklannya gak di skip ya, sepurane nek kontennya Mbak Deni sama Mbak Isma membuat kalian
mliyur apa piye ya guys. Sepurane nenek tutur katane sing salah, sing kleru. Mohon maaf. Pokok yus sepurane sing akeh. Terima kasih buat tonton terus. Muga-muga kabeh diparingi sehat seger waras, panjang umur, berkah barokah. Mbak Isma pamit dulu. Biji-biji Allah ketara dadi wong mbek aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.